Iki ya weton Gunung Kidul. Sing Gunung Kidul gampang kuwi ya. Iku ceritane nopo? Ya apa pasuryan iki cantik ayu. Ning sikile lebih jeber. Walah boyo ora ngece. Ayo kuwi lho digo jalan-jalan terjal ayo buku batu. Maaf Pak, iki aku kancaku nang Surabaya. Heeh. Dene sinden. Aku ora isin-isin iki yo. Kepiye nek wong kono? Sikile yo jeber to. Mergane. Mongso udan. Iki lak dalane lunyu. Sikile iki keren dadi sikile nyetor. Iya. Kok buri lho keren ngono iki. Ora lunyu lho Pak. Kene ora percaya tak bagas kae. Ngerti dene Pak. Ya wis. Bekok malah. Oh ya Ayo apa? ya padha wae arep njeber arep nyekeker ya tetep minggu aku. Sing jeber sikile Jawa. Ayo maksud iki lho iki tungkak tumpek. Maksudku aku apik kok. Wah, apik mesti apik. Ayo kalau saya mengenal perawatan di lotion di manikur pedikur aslinya dia zamannya sentai ya wah iya oh tenang Apa Pak? Tak kira apa? tadi bujurnya ini perkembangan zaman ini lagi wah sing dia lagi masak dan bisa kaya elok tenang Malik rupa. Piye? Malik rupa. Si dari ini Pak alise dhuwur siji nak. Mboten ale nyawang ya bering kok. Aduh, zaman saya perkembangan zaman ini kan biasanya sinden itu suka transit wis duwe. Wis do dincang dhewe. ayo zaman ini saya maju zaman saya maju lho ayo biar gini jeneng wong ketak ya ya biar sukitan itu anu nganggo welat to rek ayo nganggo welat dipres ngono karo ku batu ning garinge nang sepur Lah. ayo kuwi anggere esuk ana dipepet dicampake nang sepur Kan garing ya. ora gendelen ha iya Zamanku lah di PP Pak. Di PP ning arep omah kono iki bareng ono pitik liwat temen diku. ayo kuwi perkembangan zaman jo ana teknologi nganggo pisau sing tajem ngono ae Terus nganggo silet. iya terus nganggo laser sesuk iki teknologi terbaru Ono nek. iki dinceng jarak 10 meter Jarak jauh kok iso. oh di pistol Wah, aku ngelang. Pistol. ayo iki lu butuh anu ya malah karo-karuan iya Iya, pen. Ya, apa Pak elok sih dulu. Elok ya. elok angkat elok Kali janjinya Lali. langsung gitu. Oke. Asik. ya mari janji
Janjane kowe Iya. Mbak Yuli sampun Nah, Mas Bareng banyak ini. Kayak lah dari lakon lo dituruti neng dulu. Piye? Oh, betul piye? Wis kontrae ngono ya. Oh, katanya ini batal. Ye. Main orang sak jam meneh. Wes. Iya. Ya wis cukup nek biasa. Sedaya patamu nggih, Pak. Nggih, betul kali. Selamat sing ngadap, selamat sing ditanggap, sami ngasami bersani. Rahayu kang sami pinanggih. Amin. Nggih. Matur nuwun kula. Nggih, Kali. Pangapunten. Nggih, sami. Pinanggih sanes sedaya. Nggih. Atur para ibu, para lenggah sedaya, matur sembah nuwun. Sampun menapa menika gelar inggih wajuca ing dalu menika mugi gangsar anggenipun pados pamuka jiwa tansah sehat lan guyub rukun sedaya warga ing krisat mriki menika. Amin, amin. Paling pangapunten rahayu rahayu. Iya. Tansah marang ing sapa Apa? maya pinanjeng sepi sumempan barang ing kabu pambukaning warana pareng saking yasnya layar pengaluyo